Melur. Jadi iki wingi mari melur, guys. Padang ya, Mak ya? Padang ya? Gelis ngene ya? Minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin teman-teman. Gawe wadahe TV iki lho. Kae nuruti simbok. Cepet yo. Melur kok suwi. Karek sing sebelah kono kayak dorong. Sing profesine Pak Tukang. Coba tulis neng kolom komentar iki wis bener apa urung. Kae lho nuruti wong iki lho. Oh. Cepet ya. Sing suwe mah blender iki apa? Soale weteng nek gak di telur gak langsung dikek putih-putih ngene kok weteng. Iki adonan. Semen putih. Pakai merek iki, guys. Bu merek apa iki? Wis diaduk. Yo cepet to nek wis duduk kene. Sementara dipote-pote, nek duwe rezeki dimodif. Modif sing kaya omahe YouTuber kali. Sing dikeki nganu ki lho kaya gimsum ta apa kuwi sing sret ngono ki lho ada TV. Apik. Mah YouTuber Mbak njajal HP iki lho, guys. Iso apa ora? Soale memorine kebek terus, dadi ra iso nggak video. Kate nggak video riyo wingi ae gak iso.
Cepet to. Kok sing dhuwur engko ae ku gampang. Iki wingi tak garap mung loro iki. Gak nyewa tukang, gak mbayari. Kayak mbayari kayak. Ini cepet loh, tapi puadang ya mak ya. Luwung ah ketok teko kene, ketok teko kono ta ra ndelok tak sotenge. Dek wingi puweteng, guys. Oh, saiki puwadang. Padang. Mak gak lahir batin. Lahir batin apa pemirsa? Lahir batin. Lahir batin ngono lho. Mak. Oh, jajanku sentek ke. Lahir batin pemirsa, sak keluarga pemirsa lahir batin. Iki wingi melure 2 dino. Mlestare, nek ngarani iki mlester ora melur. Iki 2 dino. Cepet ngonoke pote-potene tok. Iki sakmene iki wingi entek. Lagi entek semen piro? Semen 3. Nggawe adahe TV iki lho, ben gak ketok puweteng dedet kaya makam ra kanggo. Kena ngene kok. Loh, sampai 8.